Salah satu artis yang dihadirkan dari kawasan Blora tercinta. Kita panggil sama-sama Ria Jamela. Winada nyampur sari nyampleng. Jotan darene jotan. Nyuwun saya buku ajaran loh mas. Mangke nek kleru nggih diajar mawon nggih. Masuk ajaran? Nggih. Wes kata. Oh wes. Meron-meron wong. Ngambara Dawane. Mboten ditalarke niki. Togi iku yakin togi mau midele tambahi Mas iso dawuneh iki mesti. Heeh, sedele tambahi Mas. Nah, sedele tambahi. Suara kok iso penak ngono wis jantenan. Langot bebasan tanpa gak pena aku mas, itu seket loh sari rapet Sri Tanjung. Inggih Kang Mas. Aku kelingan sliramu tak jak ning sendang glagah. Terus aku mbok apake lho Mas? Sliramu tak geget latimu. Lara e Mas kok digeget. Oh ngono. Heeh, aja digeget to. Liyane. Sliramu tak los-los wonten sendang glagah. Oh. Tangi adikku. Adik sing ngendi? Adikku sing kentang iki apa? Oh iya, pas iki ngetopke kae ya. Oke, aku yakin gua bocah cilik sing. Oke, oke, oke. Tapi aku mau Mas nek lakon Sri Tanjung aku mesti dipateni aku. Oh ngono. Oh, wong utang kurang lunas kok emang sampe dipateni. Aku mau nek dipateni Mas mbok yo liyane to. Sing aku disayang-sayang ngono lho lakon nek dipateni ngopo mau aku kok. Dipateni yo penak lho. Mah. Bariku kan anak-anak putumu iso dodol parfum, gandane wangi kok. Ya apa dongamu elek lho Mas. Kan gandane wangi Sri Tanjung. Oh, dodol parfum. Sak parfum sak botole 20.000 lho. Emma Mas. Iki lho. Emma. Aku ya wedi pengen iki. Aja ngono. Gratis nek iki gak bayar kok Mas. Nggih. Monggo dipunlajengaken Cahyu. Kandane teko ngawen ngono kok ya. Ketungkul ngumbar kekesan saat temakin nawa no.
Waalaikumsalam. Pedang kuning manuk nggih, Pak nggih. Ya apa manuke keri yo, Pak. Winada. Monggo ingkang badhe nderek nembang dipun semanggahaken. Oh,
nggih, sami nika sampun wonten nyimpi Kang Mas.